karepe dhewe. Wong-wong Larji Tengara ora minggat liban Cundha Manik lakon tinjung akhirat kabeh parat. Beh Gedhuel beh. Nek sampeyan nggawa pusaka, prajuritku tak kon mundur kabeh, Mbah. Mergone nganti prajuritku methuke sampeyan mesti mati kabeh. Pusaka kuwi pusaka sing gawat. Pusaka kuwi pusaka sing ampuh. Kula nek pancen wani ayo tandingana Kyai Cundha Manik. Tandingana pusakaning Begawan Durna. Kuat nadahi Kyai Cundha Manik. Oh, meguru karo kowe 20 taun Prabu Bel Gedhuel beh. Mbah sampeyan nggunakake Cundha Manik kuwi nek nganti dienggo mateni Prabu Bel Gedhuel beh upama aku tekaning pati aku ikhlas.